boys. Gawat iki rek, gawat. Apa maneh sih Mas Dava iki? Ket wingi kok gawat-gawat terus. Lek gawat-gawat terus, lah kapan enak-enake? Loh, aja guyon rek. Iki soal serem. Gawat apa serem sih? Jadi mau gawat. Kok saiki serem? Sing genah Mas Dava. Yo ala rek-rek iki gak ngerti. Iki ngono, siputasi, sirupasi. Alah, situasi. Situasi ya, gawat dan serem iki rek. Emangnya, ana apa Mas Dava? Kok gawat? Emangnya, ana apa Mas Dava? Kok serem? Iku lho rek, tontonan. Tontonan iku. Gunungnya jeblos. Waduh, gawat iki rek. Gawat, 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 gawat. Oh, dikandani kok. Gunung jeblos rek. Serem, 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 serem. Dikandani. Kait mau ke lava klopoy. Ayo rek, kita mengungsikan diri. Si. Hei Culo, awakmu kok malah ngaplo sih? Iya, kok gak panik blas? Iki aku gak ngaplo rek. Iki ngono, aku menenangkan diri rek. Biar bisa berpikir jernih. Nah terus, ya apa iki enak eh? Apa yang harus kita lakoni rek? Tenang rek, awake dhewe wong api. Wis ono sing jenengi malaikat pelindung. Gak perlu panik. Wah, suangar Culo iki. Kok duwe malaikat pelindung? Sakti berarti arek iki. Lek ono gunung jeblos ngene, berarti awake dhewe kudu ngungsi rek. Lah iya, iku mau lak wis ngomong ngono sih. Tapi sadurunge ngungsi, awake dhewe kudu nggawa barang-barang kebutuhan pokok, termasuk barang berharga. Wah, masa iki Culo? Tambah suwe kok tambah pinter arek iki. Iya wis lek ngono, ayo kita podo mulai dhisik njupuk barang kebutuhan pokok dan barang berharga. Oke, siap. Se hop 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 hop. Lapo mana Culo? Gak usah mulai dhisik rek. Selak lahare ambek abu vulkanike mudun. Wis gak ana waktu maneh rek. Pinter temen iki Culo. Kok ngerti lahar abu vulkanik barang? Luwe becik, awake dhewe langsung ngisi ae. Iki aku wis nggawa barang-barang, terutama barang berharga. Wah, masuk akal. Manut Culo ae lek ngene. Kait mau kok pemikirane tepak terus. Ya wes rek, ayo kita ngungsi. Melok, melok, melok aku Ce. Oke Ce, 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 oke Ce. Alhamdulillah rek, awake dhewe wes nang tempat aman. Alhamdulillah, iki ngono berkat malaikat pelindungku. Oh iya, ket mau kok awakmu ngomong malaikat pelindung? Emangnya awakmu duwe ilmu? Iya Culo, awakmu nggawa makhluk gaib ta. Kudu loro rae. Kala rek, malaikat pelindungiku ya malaikate Gusti Allah rek. Awake dhewe lek dadi wong apik lan rajin ibadah, ya wis pasti oleh perlindungan Gusti Allah. Masyaallah. Ternyata Culo anak soleh rek. Oh, tak kira awakmu wis melok-melok konten paranormal koyo liyane. Awake dhewe iki terpelajar rek. Apa gunane sekolah bendino ngaji ben sore? Masak-masak tambah sipae rek. Tapi kesel temen rek. Melayu ngungsi ku mau? Iya rek, dadi ngelak rek. Wetengku ya luwe sisan. Ayo Culo, ndang ditokno perlengkapan sing mbok gawa mau. Iya Culo. Aku ya luwe. Jere mau awakmu wis nggawa perlengkapan kebutuhan pokok dan barang berharga. Sabar rek, iki lho. Aku wis nggawa barang berharga. Culo. Lah kok masker sabok? Iki ngono, barang paling berharga tahun 2020 rek. Iki masker regane 1 juta. Lah terus ya apa iki? Wetengku wis luwe banget rek. Aduh, lambeku wis kebelet nyatek rek. Sik rek, tak budal nang Jakarta dhisik jualan masker. Engko duweke gawe tuku sego. Tak budal dhisik rek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Santai aja aku nang burimu. Oke Je. Sayur. Sayur ibu, sayur. Sayur. Cak, caikin, aku tuku sayure cak. Monggo Bu Tejo, sampean atene masak apa Bu Tejo? Wayah koyo ngene paling enak yo masak jangan bening cak. Jangan bening? Berarti butek lan. Butek piye maksudnya cak? Jangan bening, tidak boleh bening. Berarti kan butek Bu Tejo. Sing butek itu yo dapurane sampean cak. Jangan bening iku ya sayur bening, Cak. Iya toh sampean iki, Cak. Walah, sayur bening ta, Bu Tejo. Berarti sampean podo ambek Dian, Bu Tejo. Iku mau, Dian yo tuku wortel ambek kul. Jarine ate masak sayur bening. Apa, Cak?
Dian dino iki arepe masak sayur bening. Ora sudi masakanku kok ambek masake Dian. Lah lapo sih Bu Tejo? Ya soalnya Dian ki wong wedok sing ora genah. Aku karo Dian ki berbeda kasta, Cak. Dadi ora oleh padha ngono lho, Cak. Lah terus saiki sampean atene masak apa, Bu Tejo? Masak jangan asem ae. Asem tenan kok Dian iki. Sabar Bu Tejo, sabar. Ono Bu Tejo lagi belanja ya, Bu. Yo lah yuk culo, Masa aku nang kene iki lagi mancing, yo lagi belanja lah. Sampean atene masak apa sih, Bu Tejo? Aku arepe masak sayur asem yuk. Lah sampean arep masak apa yuk culo? Aku gak atene masak kok, Bu Tejo. Lah terus, iki aku lagi gawe es krim, es puter, iku culo pengen mangan es krim. Lah kok kentean uyah gerasa. Makane iku, Bu Tejo, aku mrene iki atene tuku uyah gerasa nang Cak Ikin. Iki Cak, aku tuku uyah gerasa sewu ae. Oh iya Mak Culo, iki uyahe. Suwun ya Cak. Walah yuk culo, Lek pengen es krim piye kate tuku wae to yuk. Yuk, lah nyopo to kok ndadak gawe parang. Dadi wong kok senengane repot. Ya sepurane Bu Tejo dalam rangka pengiritan. Maklum wong aku iki wong gak duwe. Yo ngerti sih anjen sampean iki wong gak duwe. Apa maneh nek dibandingke ambek aku iki? Yo wis jelas to perbedaan kasta. Wong gajine bojoku sak wulan ae tak nggo blonjo macem-macem kok yo gak entek-entek sih. Wah, enak nemen urip sampean Bu Tejo. Lho yo jelas to yuk. Yuk, neng yo tak kandhani sampean. Nek dadi wong gak duwe, dadi wong melarat, kudu sing sabar. Ojo sampe pengin cepet sugih terus menghalalkan segala cara. Lakoni apa sing ora patut dilakoni. Contoh iki yo koyo sing dilakoni Dian kae. Lagi ae kerja gak suwe wis iso tuku sepeda motor, tuku perhiasan, tuku macem-macem. Lah kok jebule ono sing ngerti Dian lagi jalan-jalan nang mall ambek om-om. Iku wis jelas ya Dian iku wong wedok sing ora genah. Lho mosok temenan ta Bu Tejo kelakuane Dian iku koyo ngono. Dikandani kok sik takon ae yuk. Wis ta, pokoke rungokno omonganku yuk culo. Nek pancene sampean dadi wong melarat, iku yo dadi wong melarat sing apik. Dadi wong melarat sing apik yo Bu Tejo. Iya bener, dadi mas yo sampean iki melarat tapi ora merugikan orang lain ngono lho yuk. Kata-kata sampean iki bener-bener menginspirasi Bu Tejo. Sebagai tanda terima kasih iki, aku duwe voucher belanja sayur cashback 100%. Sampean gawe ae voucher iki. Aku gak iso nggae voucher iki soalnya aku kan gak belanja sayur dino iki Bu Tejo. Pinter yuk culo iki. Dengan memberikan voucher cashback 100% iki, sampean iki wis mengamalkan prinsip dadi wong melarat sing apik. Yo sayang Bu Tejo, pamit sik yo. Yo yuk culo. Kono nang sumingkir sing ado. Ya apa Bu Tejo? Wis kabeh iki tak belanjae. Iya Cak. Piro totalnya Cak Ikin iku? Belanjaanku. Kabeh total belanjae 50.000 Bu Tejo. Alah, iki tak bayar gawe voucher cashback 100% Cak. Dadi aku gak ngetokno duit blas lho ya Cak. Gak iso Bu Tejo lek gawe voucher iki, sampean tetep kudu bayar 48.000. Lah kok iso ngono Cak? Yen ora iso hitung-hitung ki mbok ya ora usah dodolan. Wong wis ngena iku voucher 100%. Artinya kan padha karo gratis to Cak. Gak usah bayar. Pancene voucher cashback iki 100% sih Bu Tejo. Tapi nang kene ono tulisane. Apa iku tulisane Cak? Maksimal cashback Rp2.000. Ya Allah, pancene voucher wong melarat, voucher berbeda kasta. Huh? Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Pikil-pikil ya yo. Musim lendeng kok gak ndang teko ya yo. Waduh, selama ini pikiranku nang kolona ambek sekolah online loh. Sampai lali ambek musim lendeng. Lali rasane segele udan-udan. Iya ya, apa maneh lho saiki panas gak umum ya? Lek iki sih wis gak umum maneh. Iki ngono, panasnya kentang-kentang. Ngelak aku ya. Ngelak yo ngombe banyu lek. Pengenku ngombe sing enak lek. Ono apa rek? Enak-enak. Aku yo gelem rek sing enak-enak. Mas Dava iki lek mesti lak krungu ae lek ono sing enak-enak. Iki lho Mas Dava, awake dhewe iki lagi ngelak tapi pengen ngombe sing enak. Sampean duwe ide gak? Aku duwe ide rek. Ya apa lek awake dhewe ngombe es krim rek. Ngombe apa mangan yo es krim iki? Mbola pokoke es krim rek. Suger. Wah, masuk iku ide. Aku yo seneng lek es krim. Yo wis lek ngono. Ayo budal nang warunge Cak Ikin lek. Cak Ikin. Ono arek-arek boys. Sampean dodol es krim gak, Cak? Oh, lagi podo kepengen es krim ta, Rek? Iya, Cak. Panas-panas ngene, paling enak ya ngombe es krim, Cak. Kebetulan aku ono es krim lengkap, Rek. Nang kene aneka rasa tersedia, Rek, kecuali rasa mbayar. Aku pengen sing rasa stroberi, Cak. Sing iki lho. Nah, piro legane? Sing iki 8.000, Rek. Lek aku pengen es krim sing koyo iki, Cak. Legane piro, Cak?
Oh, iki rodok larang rek. Iki 10.000. Wah, lalang-lalang yo es krime. Larang sithik rek, tapi wis mesti enak. Es krim Wales iki wis jelas enak rek. Lek sampean pengen es krim rasa apa Mas Dava? Lah sing kaya iki regane piro, Cak? Sing iku 9.000. Lah sing iki? Iki 11.000. Lah sing iki? 8.000. Iki 10.000. Sing iki? 9.000. Iki 12.000. Iki 10.000. Iki 8.000. Iki 12.000. Iki 10.000. Iki 9.000. Iki. Sese. Sampean iki asline pengen es krim sing endi sih Mas Dava? Kok kabeh-kabeh ditakokno regane? Ternyata sampean, ternyata aslime sampean pancen larang-larang, Cak. Wes rek, gak usah tuku es krim nang Cak Ikin. Iku lho, ibuku dodolan es krim luweh murah. Mantap. Ayo rek, es krim rek. Es krim Wales diskon 50% baru buka rek. Ayo. Asik, ana es krim murah. Enak lek, segel. Waduh rek. Budejo buka warung, saingan kelas berat iki rek. Aja tuku es krim nang Cak Ikin. Iku ngono kulane teko dhewean. Wong wedok sing ora genah. Huh? Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Sun Yore, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo Yore. Awas, dunia panas. Awas, jangan lupa bece bomnya meledak.